Mane mbek bojo barang iku wis gegeru dikurangi. Kadang-kadang egomu iku kurangi. Mas aku mulai timbang melok kowe ra kodak makani. Monggo nderekaken. Sekali-kali jawab ngono saya opo. Engko bar 15 dino. Ora mbok carani Mas iku wong lanang to ora jebule njuk marani to ya parani. Engko marani rong dino jebule ora rubah Mas mulai. Quran mensifati orang mukmin ketika tertekan mereka spontan kadang yakin ditolong kadang putus asa pangeran yo maklumi napa wa tadzunnuna billahi dzununa iku mek pangeran dimaklumi disebut mu'huna lika betuliyal mu'minuna wal zulzilu zilzalan sadida. Padahal orang mukmin sempat frustasi sangka pertolongane Allah. Tapi frustasinya orang mukmin itu karena kondisi tertekan bawaan watak manusia, bukan karena berontak ambek janjine Allah lan Rasul. Beda nak komentar munafik memang dari awal enggak percaya janjinya Allah dan Rasul. Mereka mengatakan apa ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Wa rasuluhu paling bodoni. Tapi dalam keadaan seperti itu Nabi itu santai, masyhur dengan tarikh-tarikh. Suatu saat ada seorang sahabat itu kan kalau ngeduk Khandaq itu kan pasti ada batu-batu besar yang enggak bisa dimiwal ya. Apa singgung ngethok watu mikwal bahasa Arabe mikwal apa kan ganco ya ganco nak pedang kan saifun kalau ganco itu mikwal bahasa Arabe napa al mi'wal ya atau al fa'su kadang tarik-tarik fa'su napa ganco atau palu sing napa gede nggih ganco lah ketika diganco itu tidak bisa sampai beberapa sahabat paling kuat pun tidak bisa terus sampai ada yang enggak kuat matur ya Rasulullah itu ada batu di bawah untuk kedalaman Khandaq tapi enggak ada yang kuat Nabi enteng saja diminta ganjonya diminta setelah diminta Nabi karena Nabi itu kekasih Allah ya, itu diantemkan sama Nabi itu kayak roti artinya langsung terbelah. Lucunya ketika terbelah itu ada sinar di mana orang yang di Khandaq itu melihat Qasrul Bayda. Qasrul Bayda itu Philadelphia yang ada di Jordan. Dulu kerajaan Rustam itu kan di Jordan di Philadelphia itu. Makanya berkali-kali saya ngomong Philadelphia yang di Amerika itu niru Philadelphia kota suci Kristen yang ada di mana? Jordan. Itu kelihatan padahal Jordan dan Medina itu penerbangan 3 jam. Jordan ke Medina itu penerbangan 3 jam. Itu kelihatan. Pas kelihatan Nabi sempat guyon. Ya Nabi senengane guyon. Dalam keadaan seperti itu guyon. Jong, kamu sebenarnya menguasai pemerintahan Kaisar yang di Jordan. Dulu namanya ya Syam. Semuanya situ apa? Syam. Nah, dulu kan Jordan, Palestina, mana Libanon itu semuanya apa? Syam, Israel. Terus orang-orang yang di sekeliling Nabi kan saya ulang lagi kan ada orang-orang munafik. Mereka punya grup juga. Delok oleh Muhammad tambah saraf. Kok iso nguasai pemerintahan Rustam, pemerintahan Kaisar? Kita-kita saja sekedar keluar ngising rawani. Oleh muni ngising, contohnya ngising. Wala yastati ahadun fi mutabarriz. Orang mau ngising saja enggak berani. Saking ketakutannya kok jadi apa menguasai Kaisar tambah nemen Muhammad ya. Terus dipecah kedua. Pecah kedua itu sinarnya sampai Irak. Nabi juga komentar, nanti kamu akan menguasai Irak. Ketiga sampai kamu nanti menguasai Konstantinopel. Konstantinopel itu di Turki. Dulu namanya Konstantin. Tapi soal apa? Nabi itu nubuwah. Ketika orang enggak percaya karena teorinya enggak masuk akal saat itu, Pangeran nurunkan ayat Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Soal raja dan tidak raja itu terserah kehendak Allah, bukan urusan data dan dekat-dekatan. Terus masih cara saiki mukhallah kalau mau menghendaki ya ada mukhal. Enggak toh Indonesia saja banyak lah contoh seperti. Normalnya ketua partai yang putri presiden harusnya jadi presiden gampang. Kadang yang enggak ketua partai, enggak anak presiden malah jadi presiden. Kalau Allah menghendaki mau apa? Coba. Harusnya cara logika kan yang sudah ketua partai, sudah anak presiden lebih gampang jadi. Tapi kalau Allah tidak menghendaki mau apa coba? Tapi resikonya tauhid kayak seperti itu akhirnya nggak pati ya biasa wae nek di prestasi. Mergo kersane Allah. Jadi ya repot juga. Akhirnya gak ngregani poin prestasine wong. Mergo kabeh iku ya resiko. Tapi kowe ora di tauhid ya resiko. Ora di tauhid itu kan kafir. Akhirnya bener kayak ulon rondo. Maksudnya rondo ya sawangan intelek tapi hatine tauhid. Jadi intelek mau ibu-ibu pantas-pantasnya kumpul wong ya. Intelek. Sudah akhirnya Nabi guyon lagi parah. Ini yang lebih parah. Di antara sahabat itu ada yang ndek elek.
Tapi Nabi ora tau menelek, sing menelek kula, tapi terkenal sahabat ku elek. Nabi tentu ndak ngendikan elek karena Nabi ora tau ngenyek wong. Suraqah namanya. Suraqah nanti kerajaan itu setelah melihat itu nanti dikuasai orang Islam. Kamu nanti saya tuh melihat kamu jalan pakai mahkota yang gak serasi. Nganggo jubah mahkota ya ora serasi. Nabi mbek guyu. Guyu sempurna. Bayangno Suraqah sing paradok elek keriting kok nganggo mahkota. Masyhur itu. Sahabat tuh percaya saja tapi tetap dianggap Nabi ku guyon. Singkat cerita suatu saat Nabi wafat, Abu Bakar mengganti beliau, setelah itu diganti Umar. Diganti Umar, singkat cerita, Umar itu bisa menaklukkan pemerintahan Romawi yang mencengkeram Yerusalem, yang mencengkeram mana itu di Jordan. Singkat cerita kerajaan Philadelphia itu ditaklukkan oleh Sayyidina Umar. Rostam itu keplayon sampai mahkotanya itu jatuh. Mahkotanya jatuh delalas yang kono itu Suraqah. Tinggu, orang tinggu sahabat tuh guyu-guyu, tetep elek dalam cerita, tetep elek. Coba bayangkan betapa mukasyafahnya Rasulullah, betapa Nabi itu tahu sesuatu yang akan itu dikatakan Nabi ketika itu dan nunggu peristiwa Sayyidina Umar. Makanya setelah Sayyidina Umar itu menaklukkan Romawi, baru orang ahli Taurat dan Injil namanya Ka'bul Ahbar baru masuk Islam. Padahal dia menangi Nabi. Ka'bul Ahbar itu penginjil, petaurat. Dia penulis Taurat dan Injil. Tapi zaman Nabi gak iman. Alasannya data yang ada di Taurat Muhammad itu kurang satu. Gini ku masyhur mungkin ana sing hafal mriki. Al haditsus sani an Yasar bin Atha an Ka'bil akhbar qala alamani abi Taurat illa sifron wahidan kana yaktimuhu wa yudkhiluhus sunduk falamma mata abi fatahtuhu fa idan fi nabiyyun yakhruju akhir zaman maulidu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Ka'bul Ahbar ku menangi Kanjeng Nabi, ora kok ora menangi. Lahirane Mekah saiki bener wis. Hijrahane Madinah wis bener saiki dadi nabi wis bener. Tapi kerajaan Islam ning Syam. Tapi saiki kok nang Madinah kunak-kunuk ning Madinah tok ora tok ndi-ndi. Gak gelem Islam. Karena kerajaan Islam syaratnya harus di Syam bukan di Madinah. Singkat cerita ketika Umar menaklukkan Syam, akhirnya kerajaan Islam itu dipindah Syam. Masuk Islam kan. Singkat cerita mau tukul terus nama Ali Suraqah. Itu Nabi guyon dalam keadaan seperti itu. Kok iso guyon dalam keadaan tertekan seperti itu? Ora iso, Kang. Imanem sepiro, diamuk bojo wis ora iso guyon. Padahal sebetulnya masih bisa dilogia bojomu mulai pas kowe kere. Itu ajane cara akal sehat ya pintere bojoku. Wis ngerti ora iso ngekeki mangan melok wong tuane. Wis ngerti nek aku delok iku beban saiki ngekno bebanku. Ana wong lanang sing waras kaya aku. Ayo jawab, ana. Nara ana dianakno mulai saiki. Gerakan menerima bojo minggat. Selama ini sinetron kan suami takut istri, suami pengabdi istri, gak suami positive thinking kepada istri. Lan kula ndek kitab jenenge Durarun Nasoeh niku karangane Habib alim sampai ulama-ulama alim sampai sufi-sufi wali. Iku donya sing dikersakno pangeran kabeh indah karena tadi. Ya Habib saya ini punya teman, ketika saya kaya ke saya, terus ketika saya miskin kok ndak menjauhi saya. Ya malah apik. Kowe pas sugih dolani kanca ora isin. Kowe iso hormat. Kowe pas kere buruh wong didolani kanca isin ta ora? Nggih isin. Lah iya mulane pangeran gawe sunah, nek ana kanca mlarat iku kancane ora dolan ben ora ndelok wong mlarat ben kok Nah ya sapa sing tau di Alphard ta Innova terus saiki buruh dadi satpam, isin gak dolani kancane. Ayo. Nare isin wong kelainan. Ya pancen maslahate Allah ngono gawe ngono iku mesti maslahat. Wong presiden gawe keputusan wis dipikir meneh pangeran gawe sunah ngono iku mesti wis maslahan. Senam kok protes. Lah soal ana wong gremeng ngono ya keben anggap bae apa ya emosi nek gak diomongno kan mari dadi udun ngono tapi ya ben ngomong. Tapi tetap sunahnya Allah sebaiknya seperti itu. Akhirnya tenan. Bareng pun tinggal Suraqah. Mahkota itu kan mahal sekali karena bertatahkan intan emas. Umar itu orang paling adil tentang pembagian ghanimah. Akhirnya setelah dipakai Suraqah mau diguyu-guyu sahabat. Oh tetep elek kowe masuk nganggo mahkota. Ora pas. Raimu ora pas. Awakmu ya ora pas. Dari Umar,
Ikhlak ya Suraqah. Coplok. Iku mono ghanimah. Engko ape tak bagi ning Baitul Mal, tak bagi ning pasukan. Suraqah jek bantah. Lho iki dinas Rasulullah nek sing nganggo iku aku. Ayo sapa suksine akeh? Kowe do nyikseni to anak Nabi. Dawuh sok ben sing nganggo aku. Tapi Nabi unik. Lital bisa. Maksudnya kok kowe sing nganggo Suraqah. Jare Umar terus ketok alime Umar. Innama qala Rasulullah lital bisa walam yakul litamlikaha. Lha iku masyhur ta. Nabi mau ngendikan kowe kon nganggo ora kon duweni. Mulane saiki bar nganggo wis balekno. Saking alime Umar. Innama qala laka lital bisa walam yakul litamlikaha. Akhire Suraqah wis menang kowe. Nah, tapi menawa gedene Suraqah ora diabadekno, ora ono sing moto. Itu Rasul, jadi perang luar biasa Rasulullah. Mulane ngaji ben ro, nggih wong ku ben ro. Dadi yo tetep iman mbek Nabi tapi tambah ngaji tambah napa? Iman. Mereka ngerti betapa Nabi itu orang pilihan. Kondisi seperti isu guyon. Lho Nabi damuk bojo turu ning jaba iku biasa ya santai. Ngerti takok ya Rasul kenapa engkau ndak bojo ngamuk? Ya ape wong wedok lagi ngamuk ya ben ngamuk ya tenang ya Nabi. Nabi ora koyo kowe, ya ora bakal koyo kowe. Dadi wis umate ta, kere tersinggungan apa? Kere tersinggungan. Nabi ku santai. Mun kula tresno nggih. Mulane nak wonten kiai utawa tiyang saleh kok galau iku galau mergo diamuk bojo, ra duwe dhuwit, utang jatuh tempo. Asal galaunya itu galau bawaan manusia itu tidak ngurangi imane nggih, tidak ngurangi napa? Imane. Kados tiyang sahabat ketika perang Khandaq napa wa tazunnuna billahi dzununa niki jelas Imam Suyuti ngendikan apa al mukhtalifata bin nasri wal ya'si. Kadang yakin mesti ditolong pangeran, kadang wis putus asa. Sekarang saya tanya, putus asa itu dosa besar apa enggak? Dosa besar, tapi ini kan putus asa yang bawaan spontan karena tertekan, bukan putus asa yang mental. Paham ya? Sehingga putus asa seperti ini dimaklumi Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham ya? Karena tadi sudah hunalika btuliyal mu'minuna wa zulziluna apa? Zilzalan syadida. Wa idh qala lan ing dalem nalikane ngucap sapa ta'ifatun sekelompok minhum saking wong munafik, ayil munafikin tegese saking kelompok munafik. Ketika dalam keadaan tertekan begitu di Khandaq, orang-orang munafik komentar begini, ya ahla Yatsrib, penduduk Yatsrib. Ya ti Yatsrib ku ardul Madinah, iku bumi Madinah. Walam tusraf lan ora den tanwini apa Yatsrib, mboten ya ahla Yatsribin, tapi ya ahla napa? Yatsriba mergo lil alamiyati krana faktor alam wa wasnil fi'il lan wazan fi'il. Maksudnya Yatsrib iku alamiah ya wazan fi'il. Maksudnya padha karo dorobayat ribu. Sehingga dia ghairu apa munsharib. Lamu koma ora ana kenyamanan iku maujud. Manane kowe ning kene tengok-tengok iku ora ana pantese, ora ana manfaate lakum ke sira kabeh. Bidomil mimik lan domem wa fathiha lan fathim mim la maqama. Ela iqamata tegese ora ana mukim iku maujud wala makana talan ora ana posisi iku maujud. Farji'u mongko bali sira kabeh ila manazilikum maring panggonan-panggonan sira kabeh minal Madinati sing Madinah. Nabi memutuskan perang itu disambut di luar, tapi jari wong munafik, wah kalau kondisi begini kita pulang saja, diteruskan enggak prospek, jenis lamu koma, lakum diteruskan enggak prospek. Coba kayak apa sakitnya Nabi, sudah di tengah-tengah medan laga, sebagian kelompok dari mereka ngajak pulang, dan itu coro dohir, sahabatnya coro dohir, tapi hakikat mereka adalah orang munafik. Wa kanu lan ana sapa munafiku kharaju iku kadung metu sapa para wong akeh mak Nabi sallallahu alaihi wasallam ila sila amaring sila. Sila iku apa jabal tegese gunung kharijal Madinati kang ing njaba napa Madinah lil kita li krana perang. Semulane dadi Nabi iku berat. Kula nate pas haji bareng Mbah Mun niku didudono posisi Khandaq sampai debate Nabi mek para sahabat sampai usule munafik. Dan di antara nasihat Mbah Mun ke saya itu begini, hak kena dadi kiai wis pokoke kudu ngempet. Go wong pendapate ra dinggo iku mesti gelo. Wong nabi wis wong mesti bener iku ketika wong munafik pendapate ra dinggo ya gelo, akhire dadi wong munafik. Lan kena dadi kiai pendapat ra dinggo iku wis wong mesti gelo. Kayak tadi yang saya contohkan. Ada pengurus masjid santri saya, saking kepengen masjidnya rame, kepengen 24 jam orang di masjid.
Tapi kita sebagai ulama kan tidak bisa membenarkan. Umat itu ada yang bakul pentol, ada yang satpam, ada yang supir angkot, ada yang kalau nggak kerja hari itu dipecat, ada yang kalau nggak kerja hari itu istrinya nggak makan karena rezekinya mau sehari-sehari, per hari. Ada kalau nggak kerja hari itu mungkin nggak bisa bayar cicilan. Dan semua ini tahu, ulama tahu semua itu ibadah, asal kerja halal itu ibadah. Tapi kadang pengurus masjid tahunya ibadah, nak poso ning jero masjid, itu kan nggak sambung. Mbok tentang niate apik ngurip-ngurip masjid, mbok setujui ngrusak tatanan agama kok dibatasi ibadah hanya di masjid. Ya ngono kan mesti resiko, akhirnya ya gremeng. Ya wis sunatullah ono gremeng. Ndak kuwate sepiro barno ora wis. Tapi ora usah gelo sampean terus mbok cak. Kandhani kiai ra ngandel ora usah biasa wae. Gelo ya kegiatan, seneng ya kegiatan. Engko antek dhewe-dhewe, sampeyan mati dhewe-dhewe. Sekarang kok ning swarga ta ning neraka biasa wae. Mulane bener Salman Al Farisi ngira ana wong ra cocok, ndekne ketemu wong ra cocok ya hormat, ketemu wong cocok ya hormat. Ndekne nek dicucup mah masyhur Salman Al Farisi nek dihormati ku mah. Gak tahu syukuran. Nah, kula termasuk orang yang ngikuti Salman Al Farisi. Dia tuh gak pernah tasakuran. Nek dihormati wong ya ora gelem. Alasane cong ning donya iku ora final jare. Nak kowe hormat aku kok ae jare. Masyhur kata-katane Salman Al Farisi, di dunia itu gak final. Nanti cong nak ketemu aku ning swarga, in dakhaltul jannata fa ana karim wa in dakhaltun nar fa ana laim. Aku kok nak mlebu swarga berarti ana karim, orang yang terhormat, harus kamu cucup, kamu hormati. Dan saya harus syukuran karena jadi penduduk surga. Tapi kalau nyatanya saya ahli neraka, nyucup aku gedon jebule ahli neraka. Mulane enteni esuk ben Jadi kena mulane ya sebenarnya nang swarga tak undang mayoran Kang, tak jamin. Jebule kira ono iku masalah kan. Tapi aku direncana syukuran besar-besaran. Nah aku mlebu napa? Swarga. Tak undang kabeh. Asal ketemu tak undang. Lah di bang syukuran ning donya entek akeh. Mendingan syukuran swarga wis ra modal. Wis ana tarian Kang Widodari wong ora haram ae pas iku wis halal kabeh. Timbang ning donya gawe syukuran tarian yo haram. Wes tak udang saiki, wes dadi sok teko. Tapi ada ulama yang mau juga dicucup. Ya enggak apa-apa. Piye-piye nyucup itu bentuk tawadhu. Kalau orang tawadhu pasti baik, sehingga ya harus boleh. Ya sudah ulama itu macam-macam. Sehingga saya kadang yang mau salaman, kadang yang enggak. Karena tadi ulama itu banyak dan semuanya benar karena mereka ngendikan itu enggak berdasar nafsu. Ya enggak berdasar apa? Makanya kula nggih dicucup nggih purun, kadang nggih mboten purun karena tadi kalau purun melatih tawadhu, kalau tidak purun kita sendiri itu ala khotorin, semua orang dalam bahaya. Kalau nyatanya kita ahli neraka lah apa ning dunya mbok bojo. Tapi nak itu diniati tawadhu ya sudah, kebaikan itu baik. Sayyidina Ali tahu badhe jamaah wonten tiyang sepuh mboten nyelip. Karena nyongkone gak sopan nyelip wong sepuh. Ternyata wong sepuh mau nglangkai masjid. Paham ya? Akhirnya Sayyidina Ali saking keramatnya Sayyidina Ali, Kanjeng Nabi niku mau rukuk itu ditahan, mau iktidal ditahan sama malaikat supaya Sayyidina Ali menangi rakaat. Itu menunjukkan sopan ambek wong kliru wae tetep ndadekno kebenaran dan keramat. Saleh nyucup wong ternyata orang itu indawa fasik tetep gajaran. Kayak Sayyidina Ali tawadhu ndak nyelip orang sepuh tadi, dihitung kebenaran meskipun orang tadi enggak perlu dihormati. Kan ternyata orang Yahudi tadi. Jadi cerita Kanjeng Ali wae jamaah ning masjid kan wis kesusu. Ape kesusu ana wong sepuh mlaku nunak-nunuk gak diselip. Singkat cerita sampai Kanjeng Nabi hampir salatnya selesai. Tapi Nabi wane, aku ape salat selesai kok ora iso selesai. Intinya diganggu sama apa dikawal sama malaikat. Bareng wong tuwa mau dinteni jebule ra maro masjid. Geton Sayyidina Ali. Bahkan kila dalam riwayat itu dia non muslim. Tapi kila keramatnya Sayyidina Ali itu sampai Allah menahan matahari. Sebagian ulama, pokoknya yang jelas Nabi mau rukuk terakhir itu didangi malaikat supaya enggak berakhir rukuknya. Karena kalau teori fikih, orang kalau menemukan rukuk kan menemukan satu apa? Rakaat. Ukurannya kan menemukan imam dalam apa? Rukuk. Itu artinya pelajaran bagi kita, sopan itu bahkan pada orang non muslim pun kalau perlu disopani ya masih ibadah. Ya itu ya ulama itu banyak. Jadi kula suwun nggih biasa mawon, penting iku ana dalile, aja krana nafsu. Misalnya ada ulama yang suka makmurkan masjid ya baik, wong pendak poso wae. Sing rada nentang kaya kula ya baik, wong niate ben Islam itu ada di mana
mana-mana. Sing ra di pendapat kayak kowe ya baik. Wong ora iso ngaji kok di pendapat. Malah aneh no. Kowe di pendapat malah aneh ora iso istihad kok di pendapat. Dadi menengem wis ibadah. Paham ya menengem iku ibadah. Kok nek di pendapat malah bahaya, malah apa? Malah bahaya. Mane aku anggap sampean wong pinter, terus ngerti nek ora iso meneng wong hebat. Mergo wa alam nisful ilmi. Jadi separone ilmu iku wong ngono nang kowe muni ngono terus ora separo sesebek. Enggak to ge wong dawuh pangeran wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Kamu jangan ngomong sesuatu yang kamu enggak tahu. Pun kula terusno nggih. Dadi nabi ku berat tenan. Wis keadaan tertekan melihat sebagian mereka tidak loyal. Ora sida perang sak mulai. La muqamalakum farji'u. Wa stadinu lan jaluk pamit sapa farikun sekelompok minhum saking para munafik. An-nabiya ing kanjeng Nabi jaluk pamit firuju ing dalam mulai balik ning Madinah. Wong sing tengah-tengahan medan laga aja malah pamit yo mulai. Nak pamit yo pinter, alasane masuk akal. Yaqulu na padha ngucap sapa al munafiqun inna buyutana aurah. Sak temene omah kita auratun kosong momplong. Ya Rasulullah, wong wedok-wedok ning omah gak ana wong lanang, nek ana musuh nyusup terus nyuliki wong wedok piye? Sawangane ya masuk akal. Muni apa inna buyutana auratun maknanya sesuatu yang terbuka. Madinah itu terbuka sekali karena tidak ada wong lanang. Itu nak wong itu anak-anak kita diculik piye? Masuk akal gak? Masuk akal. Lan anggere ana wong masuk akal ngomong kok masuk akal terus ya ana munafike kan. Kabeh perkara kok masuk akal. Niku ana munafike. Mulane kadang-kadang ki ngomong ra masuk akal iku mukmin niku mergo. Nggih niku sae kadang ra masuk akal iku sae bagus. Ngiling-ilingan nak kabeh biadillah napa? Biadillah. Ghairu hasinaten tegese ora dijogo. Yuksa kang den kuwatirno apa alih ing atase Madinah. Utawa yuksa kang den kuwatirno apa alaiha apa buyutul Madinah. Ya jadi alasannya masuk akal. Terus sekolah dawuh sapa wa taala Allah menyalahkan mereka wa ma hiya bi aurah. Wa ma hiya lan ora ana te Madinah bi auratin kan kosong melompong. Iyuriduna orang ngarepno sapa munafik illa firaron kecuali melayu. Padune melayu wae kok alasane sawangane masuk akal. Wis repot kali mang bojomu mulai tok. Saya orang laki merasa enggak dihargai mulai ra pamit. Padune ra ono sing dikumpuli aneh-aneh ono harga diri barang aneh-aneh. Biasa wae nek bojo mulai ya mulai. Kowe nek kembangan bojomu ya maro mertuamu kan selesai. Butuhmu kan di harga diri tapi ra modal iku munafik gitu. Cuma orang munafik urusan iman, munafik dalam perjodohan ngono tok. Tapi iku ya munafik. Ora oleh kang urip ngono ora oleh. Karepe mbok mertuamu ngrumah tapi dikirimno duwike. Dadi bojomu ora perlu mulai. Jadi kita bisa ngeloni bojomu untuk kiriman. Karepmu kan ngono. Dadi wajire dipek menange dhewe. Sebener bojomu ya mulai ben kuapok. Apa yo dongakno aku tak dongakno ben. Donga aku mandi Kang. Siti sebadani pangeran. Tapi ojo lah donga kok donga elek. Tapi pancen kowe butuh terapi ben urip iku. Kula seneng ngaji kitab wong alim-alim mau. Kena apa wong nak sugih kok kanca domoro nak melarat ora. Rata-rata nak wong awam kan setuju. Setuju gerakan menolak sunnah seperti itu. Dianggap gak loyal lali konco. Padahal Allah bikin gitu itu maslahat bagi kita. Wisen lho kang berduwe inovasi sugih mletei ta itu bariku buruwe wong konangan konco jajal. Isen to ora? Wisen kang. Maslahat piye ya konco ora dolan. Pangeran luar biasa mlane tabarakalladzi biyadil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kabeh sing dilakoni Allah tabarok maha berkah maha apik. Mumpun ngandel kula. Nganti sampean alime nglangkai aku, lagi ngandel pendapatmu dhewe. Pokoke sementara anut kula. Kula ya ora kepen mbok anut terus. Suatu saat ke sowan ning kula, Gus ilmu kula mun nglangkai jenengan kula mun goodbye. Aku malah seneng yo apik-apik. Wong kok ngel-ngel wong njuk mulang wae. Wong kok ngel-ngel wong njuk mulang. Tapi kok nek ning ora-ora mahsyar, nek njuk syafaat liwat dhewe nek wani ngono. Cemplung. Dadi wong munafik muni inna buyutana napa aurah. Dewe pangeran napa wa ma ya bi aurah yuriduna napa
illa firara. Yuriduna ema yuriduna te orang ngarepno so munafik illa firara kecuali melayu minal qitali sangking perang. Walau tukhilat alaihim min aqta thumma su'ilul fitnata la atauha wa ma talabbathu biha illa yasira. Walau tukhilat umpama den leboni. Maksudnya ana isu sing dadekno munafik iku tergugah. Walau tukhilat umpama lamun den leboni ayil Madinah tutuse Madinah alaihim ngatasé munafik. Min aqtariha sanging sisi-sisine Madinah nawahiha tegese pejajane Madinah. Semasuilu mongko nuli diminta sapa munafik salat tegese njaluk munafik sapa adakhiluna pira-pira sing masuk Madinah. Al fitnata ing fitnah misale asyirka tegese musyrik la atau hayaktine padha nglakoni sapa wong munafik ha ing fitnah. Maksudnya gini, dalam keadaan posisi seperti itu kok orang munafik ada yang minta orang munafik misionaris minta mereka jadi Kristen atau minta mereka jadi Yahudi, pasti mereka bergegas menjadi non-muslim. Artinya ketikane pangeran wong-wong munafik ngene iku umpama fitnah yang menawarkan mereka jadi non-muslim, pasti langsung menjadi non-muslim. Mergo dari awal kecewa be Islam. Dari awal gak tahu di loyalitas sampai napa Islam disebut apa walau tukhilat alaihim min aqtariha thumma su'ilul fitnata fitnatan mengki artine apa ayyir syirka diajak syirik mesti la atauha yektine padha nglakoni sapa munafik ha ing fitnah lafat la atauha bil maddi lan mat la atauha wal qasri lan qasr la atauha kan sami-sami kira asapan kan masyhur tengene kira kita kan ada napa kados tengene juz 14 niku wonten walaqad ataina kasabam minal masani tapi ana sing pendek wa ataina ka bil haqqi napa lha nggih padha-padha ataina ka walaqad ataina ka kan pakai panjang tapi ana ayat wa ataina ka bil haqqi wa inna lasadiqun dadi bil mad lan mat berarti napa la atauha wal qasri lan qasr la atauha napa la atauha maksudnya hamzahnya bukan hanya ngonang keliru kowe hane sing mbok la atauha ora sembrono ora tau ngaji sab'a berarti kowe agar urip pun kan urip ngaji sebar mulai ngopi damai ngaji Gus Bak enak jadi mikir makna ora enak karek maknane sembrono aku ngene dilemune wis ora bagang biasa wae ngomong sering ngelem Gus nak ngaji jenengan kok ya bangga ora melok mikir ora enak karek tampa bangkune ora enak maknani kok ngantuk turu wis enak wis bariku wis sembrono ngomong seneng kiai kok sini ngakali tok. Lha ora enak piye? Seneng kiai makna karek manani, engko swarga jare karek nunut. Terus ngono pikirane wis ngono. Dipek enake napa? Dhewe. Atau tapi ya apik zaman akhir wis ngene iki wis apik ngalor ngidul go jalalan bapak ora sing gawedhik. Seru wae napa? Seru. Wis go kitab ibadah, delok ulama ya ibadah, kumpul-kumpul silaturahim ibadah. Semoga golek sing apik-apik wis. Atau tegese padha memberikan sapa penduduk Madinah ha ing fitnah wa fa'alu lan nglakoni sapa penduduk Madinah ha ing fitnah. Maksudnya penduduk Madinah sing munafik mboten. Naudzubillah min dzalik. Makanya Islam niku nak kacau balau terus niku repot. Wong zaman Nabi mawon nak kondisi kacau kathah sing munafik. Apa malih zaman akhir nak wong Islam kacau niku mengke kathah sing munafik. Mulane kata wong alim-alim kados Basim Asy'ari, kados Mbah Karim, Mbah Mun niku seneng negara stabil. Piye nak kacau iku resikone wong kecewa. Wong napa? Kecewa. Nah kecewa iku pikirane macam-macam. Mulane di antara bojo barang iku wis geger dikurangi. Iku kudu kadang ekonomi iku kurang. Damai itu melok kowe ra damai ku yo mangkel. Sekali-kali jawab ngono tapi piye nak stabil ku relatif lumayan timbang bar 15 dino. Kok zaman Nabi wae lanang to juk marani to. Bagian mereka akhirnya berpikiran. Ngok marani rong dino. Mulai zaman apa Mas mulane gak apa-apa. Terimalah kodok kodar. Mau anggar mertuam takok. Kowe wong lanang ora sikap. Kula dilatih Gus Bak ridho kodok kodar. Jawe kula dilatih Gus Bak ridho kodok kodar. Nak jarine Gus Bak sing ngoten niku dilatih Kanjeng Nabi. Kok kodok kodar iku wajib iman dawuhe Kanjeng. Wis ngono wong lanang mari iku. Wis ngerti nak kere omah ngontrak utang sana sini bojone mulai kok ngregani wong lanang kurang apane oleh ku nyukupi kok iso lali lho nek oleh ra nyukupi tau dan nak nyentak kurang apane olehku nyukupi opo wong lanang ngomong lah bojone yo kliru wis dijak melarat 3 tahun kok wis kesuwen kok ora evaluasi pas melarat awal akibatnya kan sing lanang ngrasa melarat tuh ndak apa-apa nyatane 3 tahun melarat
Ndak apa-apa. Sajane kan dekne ngonter ketika melarat pertama. Jadi sing lanang ku evaluasi dini urung dablek. Mus kadung melarat 3 tahun sabar terus protes kan sing lanang. Ngiranya kan enggak apa-apa. Kadung ngira enggak apa-apa. Mulane ya sing nganter-nganter nyaru kandhani kursus. Nak nyomasi ku di fi awalil amri, di pertama iku wis ojo wis terlambat. Kere wis terlatih ngono iku kan. Nah 3 tahun melarat kan wis mati rasa, corong Jawa borok mati rasane. Borok pertama kan loro gatel, nek wis suwi kan corong Jawa napa borok mati rasane. Barang melarat wis suwi sing wedok muleh jare gak ngregani sing lanang. Kurang apane oleh ku nyukupi. Sing lanang ya lali ora nyukupi kok muni nyukupi. Mun anjenan ngandel kula jajal lah wis. Wae bojomu lah nggih monggo nderekaken wis. Engko bojomu isin dhewe. Mun ngandel kula kabeh kodok kodar kan. Kanjeng Nabi ya santai, masyhur. Ketika perang Uhud, wong munafik mentalnya akan cemen. Ya Rasulullah kita pulang, anggap mawon kita jaga Medina. Kalau semua perang yang jaga Medina siapa? Nabi ya monggo, gak apa-apa. Masyhur, afawwahu an kalima adzin talahum. Allah mau memaafkan kamu Muhammad ketika memberi izin sama orang munafik ingin pulang. Nabi ya muni monggo. Nabi ku enteng guys. Sing pamit mulai ya muni monggo, sing melok perang ya monggo. Nah, karena Nabi tahu kabeh kersane pangeran, kok ora ana hikmah dhewe. Tenan ana hikmahe. Sing pamit berarti pecundang, sing ora pamit berarti heroik. Ngono hatta ya tabayyana lakal ladzina sadaqu wa ta'lamal kadhibin. Mergo Nabi ora oleh tajassus. Ndi sing seneng aku tenan ta ora ndi yo? Ndi yo sing loyal aku tenan ta ora? Nabi itu diharamkan Allah tajassus neliti gitu. Tapi Allah enggak ingin Nabi diderekno wong munafik. Akhirnya ada satu peristiwa sing perilaku iku dadi bukti di sing munafik, di sing iman. Itu disebut afawwahu an kalima adzin talahum hatta yatabayyana lakal ladzina sadaqu wa ta'lamal kadzibin. Mulane ngaji, wong ngaji ben ora nggo pendapati pribadi terus. Sidik-sidik menurut saya harusnya gini. Kowe iku di ilmu apa kok menamuni menurut saya. Quran ra hafal, hadis ra hafal. Penelitian sosial di kuliah ya untuk biji ra karu-karuan. Dadi kiai ya tepaan mergo ora ana liyane wong alim. Akhire masyarakat ngiyekno dhek pancen darurat ora ana liyane. Lah iku wong kiai 20 tahun ya ora ana perkembangan, dadine kiai iku darurat mergo ora ana liyane akhire ya wis berhubung kiai suwe terus pede menurut saya. Tapi ilmune ra tambah. Mau nang andel kula guys, pokoke donya ya anggere sik donya iku mesti wonten pecundang wis kunane napa kuno wis biasa mawon. Walaqad kanu wa ma talabatsu illa yas wa ma talabatsu lan ora padha meneng sapa wong munafik biya ing dalem Madinah illa yasiron kecuali mongso sing sithik. Artinya ketika diajak munafik mereka ndak pikir panjang. Dijak kafir juga pikir panjang karena dari awal hatinya kecewa dengan Islam. Walaqad kanu lan teman-teman ana sapa munafik dhisik iku ahad iku janjene sapa munafik Allah ing Allah dhisik tau janjene Allah mingkobru saking sedurunge peristiwa berangkat perang mereka janji apa la yuwallunal adbar ora bakal mungkur sapa wong akeh al adbar ing dubur mereka tau janji ya Rasulullah kita ikut perang jare Nabi mau nang mulai enggak ya Rasulullah kita punya komitmen enggak akan pulang di tengah apa jalan jenenge apa walaqad kanu ahadu wa min qablu napa la yuwallunal adbar tapi wa kana lan ana padahal wakana lan ana apa ahdu wa janji ning Allah iku mas'ulan dimintai tanggung jawab anil wafai sanging nuhoni bihi bil ahdi. Kul ngucap sira Muhammad layan fa ora bakal manfaatikum isra kabeh apa alfiraru mlayu sangka perang. Saiki nek kowe mlayu kok perang alasan wedi mati, apa nek mlayu terus gak mati? Nek alasan ora perang wedi mati, apa nek ora perang gak mati? Pangeran dawuh ngoten tengene konteks tiang-tiang munafik zaman Nabi niku. Hei wong munafik, layan fa'ara bakal manfaati kum isra kabeh apa alfiraru lumayu sangka perang. Infaratum lamun niat mlayu sira kabeh misale minal mauti saking kematian awil qatli la terbunuh. Apa nek apa melari dari medan perang terus gak mati, soe tetap mati. Wa idzan nalikane ngono infarartum lamun lumayu sira kabeh la tumatauna ora den seneng-seneng sira kabeh fid dunya ing dalam dunya ba'da firarikum sause mlaku sira kabeh mlayune sira kabeh illa qalilan kecuali sithik. Artinya gini, orang yang perang juga akan mati sesuai jatah ajalnya. Orang yang mulai ya tetap akan mati sesuai jatah ajalnya. Jadi itu tidak ada pengaruhnya sama sekali. Ya tentu perang-perang sing zaman Nabi ya karena fair. Pemimpinnya mesti bener, musuhnya mesti salah. Enak perang zaman Nabi kan enake ngoten kan nggih. Pemimpinnya mesti bener, musuhnya mesti
salah. Lah perang zaman akhir repot. Pemimpinnya ra mesti bener, musuh ra mesti salah. Wong musuh ya padha Islami. Jadi ra iso ngiasno dalam konteks sekarang dengan zaman Nabi. Misalnya aku perang kok pede, kadang musuhku padha Islami. Aku dhewe ra mesti bener. Zaman Nabi kan enggak. Pemimpinnya mesti bener, dipandu wahyu, musuhnya mesti salah. Jadi yo pede. Sehingga ada benar-benar furqan. Nabi itu furqan, pemisah antara hak dan apa? Batil. Jadi, nah itu sekali enggak ikut perang ya tentu oleh Nabi dihukumi munafik. Tapi misalnya sekarang Arab Saudi ada masyarakat yang enggak ikut perang melawan Yaman. Enggak bisa kamu vonis orang Saudi munafik dijak perang Yaman kok ora gelem. Padha orang Yaman yang diajak perangnya Arab Saudi kok orang Yaman enggak mau, ora iso disebut munafik. Karena tadi keputusan perang dengan Arab Saudi tidak mesti benar, Arab Saudi perang sama Yaman keputusannya tidak mesti benar. Musuhnya ora mesti salah. Lah seperti ini enggak bisa saling dihukumi munafik. Paham nggih? Jadi konteksnya beda. Napa? Konteksnya beda. Misalnya kowe seneng traweh 20 ora iso ngukumi sing 8 salah. Wong sing 8 ku ya salat. Kowe wani darani ngene iku ora salat. Kowe darani salat elek. Sing 8 mau nulis 20 elek ya ora iso salat kok elek. Ya biasa wae. Toh nanti ana akhirat cocokan nak wis. Nah, akhirat cocokan. Wis warga dol mlebu. Cocokan. Kowe dhisik traweh piro? 8. Aku piro? Kowe piro? 20. Jute kok padha swargane kan ora piye-piye. Lah masalahnya nak ketemune ning neraka. Lah engko nak ketemu neraka sebabe ora perkara 8 mek 20. Salam ning dunya demen lho kowe malah nyopet. Artinya tetap traweh ora sebab ngono lho. Ya ta ora? Kan gak mungkin ana ben neraka. Kenapa kan ben neraka? Mari trawehku 8 gak ono. Kenapa ben neraka? Mergo trawehku 20 ora ono. Tapi nek bus warga tetep nambahi poin kan. Cek sing traweh 8, cek sing 20. Jadi problemnya ya. Jadi kenapa dulu yang enggak ikut Nabi langsung divonis munafik karena Nabi mesti benar, musuhnya mesti salah. Tapi sekarang misalnya orang Yaman diajak pimpinannya ngelawan Arab Saudi, atau orang Arab Saudi diajak Salman nggak mau perang sama orang Yaman, ini nggak bisa divonis munafik karena keputusan perang nggak mesti benar dan musuhnya nggak mesti salah. Lah soal ada kebijakan negara ya urusannya negara, mungkin punya pertimbangan tertentu untuk perang. Itu kan mirip dulu ketika Pak Karno zaman konflik dengan Malaysia. Pak Karno marah-marah besar ingin nyerang apa? Malaysia. Kemudian orang Malaysia ya tidak pede, Indonesia Muslim, orang Indonesia ya nggak pede kalau dijak ngelawan Malaysia karena Muslim. Ya kadang barokah nggak pede itu akhirnya barokahnya nggak pede, nggak kaulan wahidan menjadi tidak. Jadi orang tuh ngaji, selain ngaji Quran juga ngaji fakta sehingga kita stabil dalam berpendapat. Itu terukur. Berarti kabeh ono konteksnya. Nabi sendiri juga pernah berdamai sama kafir Mekah. Tidak semua orang kafir dimusuhin. Nabi juga pernah berdamai dengan kafir apa? Mekah. Masyhur itu dalam perjanjian Sulhul Hudaybiyah. Tapi yang penting jenengan ngaji. Sementing gak di mental pecundang munafik itu dipek menangi dhewe. Napa? Dipek menangi dhewe. Wa idzan nalikane mengkono infaratun lamun mlayu sira kabeh la tumata'una ora den senengno sira kabeh fid dunya ing dunya ba'da firarikum sause mlayune sira kabeh ila kalian kecuali sithik. Manane sithik kowe ning dunya mesti mok sithik. Yaiku baqiyata ajalikum wong urip ning dunya mok ngentekno jatah napa ajal-ajal sira kabeh alam. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati.